Kanggo Bapak Citra, sesal kanggo anak putune, kanggo Kacung Aris yang punya 168, masih khusus kanggo Kacung Aris yang paling ganteng dewek, kanggo AA Ajine tadi, yang punya Polres Indramayu, masih spesial kanggo Akiki, kanggo Ayang Beb Tati Juti, Nok Nini, sing di Singapura Nok Nini. Bisa dihilangake tetep baik perasaan keganggu yang sebenarnya Bapak Citra masih spesial kanggo Bunda Albi kanggo Bapak Isela yang gede Nok Pani sing dia ugat-ugat kilingan kenang sopan kebayang ninggang gede mengkenen beban rasane beban wis ana situ kilingan kenang sopan sesel kanggo fans ge Cirebon sing lagi kumpul kanggo wong bojong kanggo wong bako khusus kanggo sing dua Cilukrak kanggo Adi putra tunggal masih spesial kanggo Afiki yang tadi Ayah Guru Sandi Mas Hendy kanggo Teh Nani yang tadi Nok Luci Bapak Citra sing dua lagu Bapak Citra kanggo fans GA Cirebon sing bojong Bogor Aiban kang kula ngerti Bapak Citra wis duwe istri tapi kepribe kula ora bisa kaleng Bapak Citra Ayang Beb Tati Nok Luci Nok Nini kang aduk kang sing percaya kula ding sampean cinta seminggu ping telu ulung kula tilikana pacar ora digawi tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan Bapak Citra beli bisa diilangake tetep baik perasaan keganggu yang sebenarnya Bapak Citra khusus sing lagu ada Mas Hendy Guru Sandi pengantin kelingan kenang sopan kebayang ninggal mengkenen kepada rasane tempat wis ada situ kelingan kenang ganteng spesial kanggo sing duwe multimedia production khusus kanggo sing duwe Cirebon TV tadi kanggo masyarakat mampu terkasih Ayang Beb Tati Juti kanggo Nok Luci kanggo Nok Nini sing di Singapura kanggo Nok Yeni yang tadi Bunda Alfi kanggo Mama Isela Mama Ines kanggo fans GA Cirebon sing bojong sing batu wong Palimanan asik-asik kanggo wong Palimanan yang kula ngerti wong Palimanan bos tapi kepriben kang karno kula ora bisa kelalen hanya bos fans GA Cirebon tadi ayo kang aduk kang sing percaya kula ning sampean cinta semulane sepisan tulung kula pilih kanan macan ora dikawin tapi kat
tetep baik depan Papai Citra ngintip pada rasane Papai Citra akan sembuh. Masih spesial fans ke Cirebon sing